racana iler iler tandure wis meler ta ijo raya tasem penganten anyar sayukda sing rukun bocah pangon penekno blimbing kowe lo nyulu penek kanggo pasutoto tiro ngitung pawelinging kaki sabdo palon pamono swantara tapi ulo salam yo atur bagyo wis ini proses pembuatan tumpeng kelapa atau tumpeng kepala yang sesuai dengan keilhaman saya yang tidak perlu orang lain percaya untuk sesuguh atau memetri terhadap keluhuran di alas Purwo yang Purwo menyampaikan kalau dari sana mesti membuat tumpeng kelapa atau kepala untuk sesuguh kepada kegaiban suci yang ada di alas Purwo. Nah ini prosesnya. Tumpeng kepala ini pertama yang dimasukkan adalah bumbu bluban. Ini ya buat dari kelapa, ampas kelapa. Lalu kepala ingkung didiamkan seperti ini. Nah, terus diganjel dengan kelapa juga. Bumbu bluban ini kalau istilah Banyumas. Setelah itu baru dimasukkan taron nasi yang sudah di setengah matang, ditaruh di seperti ini. Tumpeng kepala yang saya maksud itu adalah atau kelapa adalah petunjuk pertama yang diberikan ke saya mungkin sehingga saya mencontohkan secara alami pakai dandang yang semestinya dandangnya itu dandang tembaga malah.
gegep kalau istilah Jawa. Nanti hasilnya akan bagus, akan matang, namun ini masih kurang sedikit daunnya, atau saya tutupkan, saya perlebar di sini juga bisa. Mengapa saya buat sendiri? Karena belum pada mengenal, dan saya dulu waktu di pondok pesantren, kiai saya Ida Musafik Pak Izun Ridwan, saya adalah pembuat tumpeng andalan. Mana ada syukuran. Ini nanti tinggal saya mengambil, kalau sudah itu saya masukkan ke ceting, baru kita kerukan. Makaten kurang lebihnya ini yang dimaksud dengan tumpeng kelapa atau tumpeng kepala, atau memetri gagak iban suci yang ada di Sumber Gedang, Tirta Umbul Gesang. Di Sumber Gedang itu airnya namanya Tirta Umbul Gesang, dan di Gua Istana atau yang Bru. Maka nanti saya tinggal ngambil anunya, dimasukkan ke ceting kalau sudah matang. Matur suwun. Lah ini namanya dandang untuk khusus buat tumpeng ya, atau adang kalau istilah zaman dulu. Karena sekarang sudah jarang yang menggunakan ini, namun kalau hal-hal yang tertentu saya menggunakan yang seperti ini, dan semestinya dandangnya itu dandang tembaga. Namun yang pada umumnya sekarang itu dandang yang seperti ini, dandang tembaga. Dulu kalau orang tua saya juga punya, tapi sudah entah di mana, jadi saya membeli yang seperti ini untuk keperluan sewaktu-waktu saya membuat tumpeng. Mudah-mudahan saya nanti bisa beli dandang tembaga untuk keperluan niat suci membuat keluburan, membuat mementeri untuk keluburan. Matur suwun. Oh, ngwiling jati nuwun aja-aja luhur Nusantara tapi salamunya. Ini proses pengambilan tumpeng ya. Caranya begini, terus dipegang Mas. Nah, ini dikirap dulu begini. Nah, mudah-mudahan nanti bisa berdiri tegak. Nah, prosesnya seperti ini tangannya. Termasuk berdiri. Nah, seperti ini kelapanya di atas
Hanya mohon maaf ini cetingnya saya belinya kurang besar. Nah, ini kepala ayamnya. Ngeten nanti terus dikabulke setelah ba'da maghrib atau sehabis maghrib. Ngeten, jadi ampas, terus ini rasulan, terus nasinya begini. Ini tumpeng kelapa atau tumpeng kepala. Kalau dulu waktu di Gunung Serandil saya membuat tumpeng tekad dan tumpeng tumapak. Artinya ini adalah petunjuk baru yang perlu dipahamkan untuk keperluan bangsa dan tanah air. Matur suwun. Hong wilahing jati nuhuni ajat-ajat leluhur Nusantara tabe-tabe uluk salam mulia. Ngaturaken sugeng rawuh dhateng Rama Sumikan sakadang saking warga Penghayat Kawruhak nggih. Ingkang sudah resmi ini pengibaratannya kalau kiai sudah punya pondok. Nah, cara anunya itu sudah sah terdaftar nggih Rama Sumikan. Nggih. Lah menika kula matur nuwun atas rawuhipun sepuh kula Rama Sumikan Sumartoyo. Sak brayat sakadangipun sareh neng kula panci ngundang jenandika Rama Sumikan sakadang. Awit napa kala wingi dalem kalian sekalian kalian Rama Sumikan nembe ngayahi laku lampah dateng Alas Purwo. Saya dan Rama Sumikan sekalian Pak Rohman nggih Rama Sumikan nembe nindaki laku lampah sesuai petunjuk kula niku mundhut tirta umbul gesang. Nah, tirta umbul gesang ini yang sesuai petunjuk juga akan digunakan oleh seseorang atau beberapa orang yang sedang melakoni laku lampah secara seksama. Lah di jalan kemarin atau wonten margi kita rasan setidaknya kita memetri atau sesuku datang sedaya leluhur ingkang wonten Alas Purwo. Lah dalem nampi wisik Rama Sumikan menika kini ndamel atau supaya membuat tumpeng kelapa atau tumpeng kepala. Lah kalau rin Rama Sumikan nyakseni piyambak menyaksikan sendiri tahun 2011 saya ngelakoke lakon Sabdo Palonaki Janji di Gunung Serandil Wayangan. Saya membuat memetri atau membuat sesaji lah cara mudahnya itu adalah tumpeng tekad dan tumpeng tumapak. Lah ini tumpeng kelapa atau tumpeng kepala mudah-mudahan dengan syariat ini atau dengan lantaran ini japa mantra tapa. Nah, ini merupakan sarananya kita bisa nuwuhke pemimpin yang adil di bumi Nusantara. Mila menika kula nyuwun kanthi sanget Rama Sumikan sebagai sesepuh kejawen yang saya tuakan di sini untuk ngabulke dan merangaken wontenipun tumpeng kelapa atau tumpeng kepala dhateng leluhur wonten Alas Purwo. Monggo dipun wujudaken. Sederengipun nggih menika monggo maos putung glung barang-barang awit nggih menika sedaya tiyang gesang wonten ing alam donya niku sumarah utawi pasrah kali pangarsaning Gusti nggih. Kula niki sebagai gesang napa tiyang gesang wonten ing alam donya ming sifat kangge lantaran mugi kula panjenengan saged keparingan waras selamat ing donya tuming alam kelanggangan sak mangkenipun. Monggo dipun tata nggih menika maos pucung midongrin. Anacara kadatasa wala padu jayanya mangga batang ngata bagama nyayaji dapalawasata daka racana iler tandure
wis meler ta ijo raya-raya tasem penganten anyar sayukda sing rukun bocah pangon penekno blimbing kowe lo nyulu penek kanggo pasutoto tiro resik coba jero tata tiro kometir bedaeng pinggir domono jlumantono kanggo sepo mangko sore pung-pung padang rembulane pung-pung jembar kalangane ya sora sunra ayu ana kidung rumeksa ing wengi teko ayo luputing lelara luput bilai kabeh cim setan datan purun panaluhan tan ono wani miwa panggawe Allah gunane wong luput keniata mahantirta maling ado tan wani ngarah mring mami kono dudupan sirna nggih kepareng matur dumateng para rawuh sepuh anem mboten kalugi jinami panjenenganipun kapura indang mriki minangka anak seni ajat katinipun Ki Dharma Kuncara nggih dene nggih menika Ki Dharma Kuncara rukun kalih nggih menika sederekipun nggih Bapak Rohman utawi nggih menika Sumkan Sumartoyo ingkang sampun nembe nggih menika perjalanan spiritual wonten ing Alas Purwo nggih menika sampun mentas saking Alas Purwo pramila nebusi sekateng kalepatan mugi nyuwun pangapura ingkang dipun suwun Ki Dharma Kuncara utawi Sumkan Sumartoyo utawi nggih menika Bapak Rohman lepat ingkang sampun mugi nyuwun pangapura ingkang dipun suwun sugeng seneng ayem tentrem ampun manggih nggodha rencana satunggal punapa pramila cas bekti wujude tumpeng kelapak dipun kanteni ulam sawung sari lan lawan sari ingkang sampun dumunung kangge ngabekti utawi nggih menika caos hormat bekti dumateng para punden luhur ingkang wonten ing Alas Purwo nggih menika mijil kakung putri sepuh anem ingkang rawatan lan boten kerawatan ingkang ketinggalan boten ketinggal sedaya ingkang wonten ing Alas Purwo dumugi wonten ing wilayah Cilacap mriki dipun caos bekti lan dipun bekteni mugi-mugi nyuwunaken kali Gusti ingkang mukasa supados keluarganipun Ki Dharma Kuncara utawi keluarganipun Bapak Rohman keluarganipun Ki Sumkan Sumartoyo mugi saged keparingan bejo mulya rahayu kalis ing sambekala sedaya nggih menika para nggih menika pujangga wersi lan ratu saged ngayomi anglindungi dumateng keluarganipun ingkang sampun kasebut menika supados nggih menika anggenipun caos bekti Ki Dharma Kuncara nggih menika ingkang sami nderek Ki Dharma Kuncara nggih menika ingkang caket ingkang tebih ingkang wonten ing bumi Nuswantara sedaya dipun nggih menika suwunaken kali Gusti ingkang mukasa supados nggih menika ingkang sami nderek Ki Dharma Kuncara saged keparingan bejo mulya rahayu ingkang tinemu dene ingkang seprabamali ingkang kasebut nggih menika jajan pasar dipun kanteni nggih menika wedang jembo karang kamang kangge ngabekti
nggih menika ingkang sampun kasebut menika desareneng kula perjalanan saking Alas Purwo dumugi wilayah Cilacap mriki sampun keparingan waras slamet pramila matur nuwun dhumateng Gusti ingkang Mugasa lumantar para punden luhur Bapak Biyung kakene yang wujud sedaya dipun bekteni sumrambah terus bekti leluhur ingkang merukani gaib wonten ing bumi Nusantara sumrambah umala Banjar Karang mriki salebete wangun sajabaning bangun kanan kiri ngajeng wingi sedaya nggih bekteni sampun dipun bekteni mugi-mugi nyuwun palilah saking Gusti ingkang Mugasa keluarganipun Ki Dharma Kuncara ingkang sami nderek Ki Dharma Kuncara saged keparingan waras slamet saturunanipun waras slamet nggih menika putra wayahipun panjenengan kula aturi netepaken nekseni Ki Dharma Kuncara ing dinten dalu sakmenika nggih menika milujengi putra wayahipun Ki Dharma Kuncara panjenengan kula aturi nekseni sedaya mohon nggih cekap semanten panjawaban kawula binuwun mangsuh nyuwun pangapura ingkang jelas niki Ki Dharma Kuncara nyuwunaken kali Gusti ingkang Mugasa supados ingkang sami nderek Ki Dharma Kuncara keparingan waras slamet bejo mulya sak turunanipun nggih monggo panjenengan kula aturi njurung slamet nggih do panutan ingsun ingkang paring sangwasen Guru Jagat Gusti Agung Kamurping tumiti Sang Guru Jagat kamurasih paduka nuwaken nyipta alam pelandasan swasana rasa hawa banyu bumi geni angin dumadosae gomreng jagat raya ngantos mujud kawilan ingsun sedaya umat manungsa ing alam donya dijodoni kakung putri sampun upitra kodratipun kaparingan wajib bangun rumah tangga keluargaan turkah membangun luhur utamane nusa bangsa manungsa ing alam kang sampurna menghayu-hayuning bawana gumelaring jagat raya sampun dipun saken kuwasa lan diayungi sadanguning sang keparingan penuh cukup daya kang linuwih tenagara satelaten tapi selesih sabar cepat kang santosa waras warik wasit kang waspada mumpuni sagung dumine kang sampurna selaman silumun selamat keluarganipun Ki Dharma Kuncara selaman silumun selamat keluarganipun Bapak Rohman selaman silumun selamat keluarganipun Ki Sumikan Sumartoyo selaman silumun salat negara Indonesia sedaya kawula mboten liya namung mugi dawuh menghayati lampat ikat sumendhe kodrat netepi janji petunjukipun paduka supados sampurna gawe ing alam donya lan sagedipun kersaken manunggaling rasa sejatinipun alam ukasa Gusti Agung Kamurping tumiti Sang Guru Jagat kang murasih rawe-rawe rantos malang-malang putung sing peteng dadi padang hamadangi keluarganipun Bapak Ki Dharma Kuncara hamadangi keluarganipun Bapak Rohman hamadangi keluarganipun Ki Sumikan Sumartoyo hamadangi nggih menika negara Indonesia wis dadi kersanaan bangsa Gusti Agung Kamurping dumadi Sang Guru Jagat kang murasih kawula nggih cekap semanten bilih menika pangapura cekap monggo atur nuwun Rama Sumikan mugi saged kesempatan sejaning pun sedaya selamat dunya selamat ing akhir matur suwun rahayu rahayu Cen Sanur Bali Martoba